apa? Masak kue sayur bayam. Enggak nanggung tali. Gung. Terus kok juga kok berlari naik ke suat. Lah, asing gua nang dhewe tangi cah. Kapan makan sunate re? Lele atang ecek masak sayur bayam. Atus tau urung kok lele terus sunat. Pak harus sarapan kok lele. Tangdas jangan. Dugi apa saiki apa? Sak diisen-isen kancaku. Iya le, ngosek le. Bapak tanggung sarapan ibu micik masak. Masa edang dibana, Bu. Ya wis lah, engko wae sarapan dalan. Terus di sekolah sarung lele. Asik, kalau sunat saiki, Pak. Ayo Bu, makan saiki. Yo. Dah, sekarang ora iso jam sunat. Beli tengah deh. Wes, tuh. Wes sampe mantep dikit. Kalau ibu celuk. Ayo, Bu. Dan saat ini Ikhlas dua sekolah Ngono pikir serta lele pas tok nangis. Dulu loro ya, Pak, nek disunat. Lele loro sithik tok. Aduh. Uh. Aduh. Aduh. Loh, Kim, lapo mlakumu lek mekakeh ngono ki? Aku sunat, Re. Aduh. Iki wis sunat sih. Tapi biasanya nek wong sunat kan kudune ditukokno jajan. Piye? Urung nang. Iya tuku jajan. Ayo. Lah, sejune ya, Zak. Duitku mang gak sido tak tuku jajan. Tapi tukokno jajan kanggo hakim sing sunat. Assalamualaikum. Salam. Ole kacamata le. Mungkin tak gawakno jajan. Iki mat karo Fajar sing nyek anakku terus sih. Gere syukurane. Biasa tak udah sawah, kowe tak cekukan karo anakku. Gile. Lho Kim, kowe sunat dek kapan? Dek esok jam 8. Ndi Kim sunatmu? Nang rumah sakit. Wah, podo Kim berarti sunatmu podo aku nang rumah sakit. Delok manukku Kim. Mau isen ah. Delok-delok. Lho, Kim, manukmu teh aboh. Ibu, manukku aboh.
Ayo, boleh.